Lepas nyumbang apunten iki ngansa-ngansa maksa pari Pak Beton nih gue lucon-lucon iki. Ya oke, terima kasih. Jadi tangan Pak Mono, Dek. Lah ngono di anak-anak. Iya, mau WA aku ikut tak transfer mring masing. Bagi kula bosak tenang bae. Lah kok ya untuk sira nang bank lho ke duitku dewek lho. Iman duit ngate katoke mlurut. Saking bot-bote semangate buat diulang. Situs bagiannya tak sapari, bagianmu soreng-soreng. Oh masih sehat selalu. Sama ini bojone sapa ratu? Sapa jenenge? Sapa jenenge? Setiawati Penggasih. Lah iki jaran wedone. Iki nang lakon kok jaran wedon. Gus, duit karo Mas Kades sida dadi Gus. Masa Mas Kades di duit nang karo jaran, sari kok. Dalam cerita